Sudra terus nek Sri Kandi. Ceket mangestu karo Waya Bathara ceket. Semaring garing Petruk lan sira Bagong. Ora nyono babar pisan yen aku ketemu kawan sira kabeh. Aku nirake kedening panarima marang sining sira ya garing Petruk lan Bagong. Jangan iki kesuwenan nggonmu padha dolanan. Ayo padha. Diam. Aku kesetrum. Apa, Truk? Iya. Apa? Piye? Nek pas ngendika, irunge iso megar mingkup. Manut. Ora. Gelem manut apa ora? Ora. Ora manut lakon taruda paripeksa kowe. Mati dening aku. Mati dening aku. Kang. Uripe sepisan mulya sandang pangan pucuk Sri Kandi, aja bacotake to jungkung. ora perlu nganggo rada paripeksa langgatana brantaku. Ora sudi kaya kandhane wis ora sudi kok budinyek kuwi. Piye, Kang? Jenenge apa? Ratu dibudhek-budheke. Iya. Ora apa-apa. Pancen aku ora krungu. Ndra, golek liyane mawon. Wingi kanca kula entuk 350 ati. Bambe. Kuwi lak ya sing ngedram kuwi pira-pira. Kuwi iki kitoke sip iki. Adegane Ning adegane apik. Rada paripeksa ora gelem gandrung. gandrung, dramatike kecek. Dramatik. Omah papan harangan son tanduri Iki lho ah. Aja ditemen. Oh lingkung kaya Gatot Kaca karo pergi wae ya. Iso aku ngono kuwi. Lungguh. Yo, rasa mbok papake. Madepe riko. Aku ki joget Gatot Kaca pergi wae ngono kuwi kok. Anu mancik mriki. Ora. Wong lungguh wae rasane makluk ngono. Apa? Mbok. Aku krungu makluk. Ora ya. Asam urat jenengan. Hah? Aku ora aku. Ora asam urat. Apa? Pengapuran. Faktor U. Langgatana brantaku Yazi. Iya. Papa. Papa mbahmu. Aku trauma kowe muni papa. Tak ajar kowe ngono. Maranja Baliya. Yo. Baliya cukup Sri Kandi ora kena digawe becik. Sampun to Ndara, ampun. Yen ngono kudu taroda paripeksa pancen. Najan tak wanita nanging aku go prajurit tak kandhani iso jaga diri pribadiku dhewe ngono. Manut karo aku Sri Kandi. Lha wong kowe tak pateni gelem. Belum. Aja nekat mati kowe yen ora gelem.